Ngelesi asta ngganggem toya ingkang ngalir. Mendhet sabun sacekapipun ngantos nyandayani. Usap wonten telapak tangan. Usap wonten kekalihipun geger asta. Gosok telapak tangan kaliyan driji sami terkait. Driji sami ngunci. Gosok jempol kiwa muter wonten lebet cengkreman asta tengen lan sewalikipun. Driji asta nguncup wonten telapak kiwa gosok muter lan sewalikipun. Baso ngganggem toya ingkang ngalir. Angking-aken asta ngganggem lap.